Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, alhamdulillah. Matur nuwun dipun tepangaken nami kula Raffi Hastumuksit. Kula siswa SD Negeri 3 Purwosari Wonogiri kelas setunggal. Kula dalang bocah. Kula dalang alit saking Purwosari Wonogiri, mboten nyuwun diamplopi, sing penting disangoni. Kangge tumbak sapi lan kangge munggah haji. Kula rina wengi salat ngaji nyuwun mring ngarsaning Gusti, mugi-mugi kathah rejeki lan sami dipun tresnani lan dados larek ingkang utami. Sarapan kula bakmi kalih roti. Mangkajak olah nuwun pangestu papi mami saha Mbah Kakung lan Mbah Putri. Mugi-mugi pangestunipun dayani saged pikantuk juara siji ing tembenipun saged dados Presiden RI. Matur nuwun dumateng pos kota ingkang sampun kepareng nimbali kula lan orbitaken kula. Mugi-mugi pos kota tetap jaya selamanya. Semoga selalu digemari oleh masyarakat dan seluruh kerabat kerja, selalu sehat walafiat. Allahumma. Jamaah, alhamdulillah. Matur nuwun mateng Eyang Harmoko ingkang sampun dados lantaran kula saged pentas wonten mriki. Jangan khawatir, nanti tak kasih bonus 50%. Mugi-mugi Eyang Harmoko tansah pinaringan ayem tentrem, bagya mulya, bagas waras, panjang yuswa, tinebena saking sambe kala. Wiwit ing dinten menika ngantos saterusipun. Allahumma. Dalu menika kula sowan kalian Kang Gareng. Nanging Gareng wayang wong, dados sanes wayang kulit. Mong bedane wayang kulit diamorke sinden niku mboten bakal meteng. Nang yen Gareng wayang wong niku diamorke sinden langsung meteng kabeh. Waduh. Topat. Bocah sak tremes kok nggarap wong gerang. Oh, kowe iki arti candrane Gareng ya, Le ya. Lah piye, Kang? Candrane Gareng ki mripate kira. Tandane ora milik barang kang melok. Tangane ceko ora seneng colong jupuk. Sikile gejik mertandani lakune ngati-ati. Ana paribasan ya kuwi Gareng kuwi lakune ngati-ati terus. Mula pejabat-pejabat ki upama meja kerjane ki nek gambare Gareng wis tepat. Ngono. Sebab mripat ora milik barang kang melok. Ki enek paribasane kuwi, kabeh kuwi. Tangan ceko ora seneng colong jupuk, ora gelem korupsi. Lho ngono kuwi. Yen kowe ngenyek karo Gareng, oh, kowe kewalat dadi jambu mete lho Le kowe Le. Meneri mete Mas larang regane kok. Anane kowe kira ki kulino nglirek sinden. Lho. Kulino jupuki duit negara dadi ceko tanganmu. Banjur sikil gecek. Sikil gecek piye? Sikil murah kena nggo panutan, senengane jegali kancane mula dadi gejek. Jane kowe adek mbene ya bagus. Wah tenan kuwi, bagus. Mergo tumindakmu ala kewelah. Lho. Oh, kowe saiki ora ngerti aku. Saiki aktivis masjid lho Le aku Le. Iya nang masjid dirijolke selandal ngluntungi karepet njupuki duit infak kowe kok ngopo? Ya iya, ya ora. Lele, aku tak takon karo kowe. Kowe iki bocah cilik, kelas pira Le kowe? Siji, Kang.
kelas 1 SD wah wis nyang Jakarta mayang mongko numpak bis apa ora mabuk le Ora mungkin Kang, wong udiku sak templek koyo. lho lah terus hubungane apa wong mabuk karo udele kok templek koyo ki wong sing mabuk udul le Lah wong mumet kae sing disuntik bokonge ra sirahe ayo. wah iya ya wah nek ngono padha karo wong anyang-anyangan kae ya Lah iya. wong anyang-anyangan kae sing anyang-anyangan dudu kono ning sing ditaleni kok malah jempole sikil ya Lah iya. wah ngaturke Sugeng sukses Pos Kota yang ulang tahun yang ke-43. Semoga Pos Kota tetap jaya. Allahumma. Le. Sowan timbali Eyang Harmoko. Muga-muga Eyang Harmoko tetep panjang yuswa awet ngomong putra wayah. Le, Eyang Harmoko piyayi kondang. Piyayi pinter. Ning ya gene garwane kok gur siji le. Hus, aja sembrono wae Kang. Lah piye? Lah kok to padake kowe wae. Eyang Harmoko ku piyayine setia. Sehidup semati katresnane. Beda karo kowe. Garang sesasi payu ping 7 wae bingung wae arep rabi meneh. Duwe duit 500 wae bingung arep ngecake. Sapa-sapa disenengi, sapa-sapa ditekuni. Enda-enda nek gablek pulsa. Ayo karepku ki ngen awet enom kok lele. Iya sing sedela terus lar seter karo gula ombenanmu saben dina gur banyu putih terus. Banyu putih malah ngirit kok gula saiki ya larang kok lele. Ora gur gula saiki brambang bawang ya larang. Wah iya ya, nek ngene aneh le. Ayo ngibur para pandemening Jakarta. Ngaturke lelagon apa ya le? Oh, Bagong kok urungane nyandi lho le. Bagong kuwi. Kang, lah Bagong nang ngendi lho, Kang? Oh iya Bagong urung enek. Wah, Bagong saiki keranjingan kok lali karo sedulure le. Bareng dadi pejabat, wah lali karo karo kowe ora gelem kumpul karo wong cilik-cilik ngene iki. Kudune ya ora kaya ngono kuwi lho, Kang. Kudune ya ora kaya ngono kuwi lho, Kang. Awake dhewe dadi sedulure tuwa wajib ngandani, wajib elingke. Anane Bagong dadi sukses ki mergo dukungane wong cilik-cilik kaya awake dhewe iki. Ana tetembungan lali sumber ketiwasan. Wah, lah piye saiki Bagong iki aku mara nyawani Bagong to. Aku iki ora iso ngliwet. Karepku aku rono ngen dikai beras. Terus aku ora iso gawe wedang. Aku rono ngen karepku ngen kai gula. Ning Bagong ki ya ora ngwehi saiki. Ora ngwehi Bagong ki. Kang. Kowe iki aja seneng diwenehi. Lah piye? Aja sak jagake paweweng liyan. Kurang-kurang bejane ndak diondah-ondah. Kewirangan. Urip manut kekuatane dhewe wae. Wah, lah iya. Ya nek ngono wis ora usah nggagas Bagong ya le. Wektune 30 menit. Iki wis bunjul ngaturke lagon. Ayo, lagune apa le? Pujiku, Kang. Wah, pujiku. Bukane saron. Wah, bukane saron. Monggo, dados. Gak ugak sadurita mel